Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridailah wala hadratin Nabil Mustafa Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashabi wal ibadi ajma'in wala hadratin Nabi Allah hidirana Sulaiman alaihi salam hadratin Nabi Allah Idris Nabi Allah Isa alaihi salam hadratin Malikul Mukarrabin wala hadratin Sayyidina Jibril Sayyidina Mikail Sayyidina Israfil Sayyidina Israel Sayyidina Abu Bakar Sayyidina Umar Sayyidina Ali radhiyallahu anhum Sayyidina Fatimah radhiyallahu anhum sunnah hadrati sallallahu alaihi qadir jalan sunnah sembah sunan wali sallallahu radhiyallahu anhum sunnah sayyidina hadrati muassis madir bayasun hidul karim sunni rasali ya mata terus marir biasa maksum jahar semoga isman sur mahrosin tabi belas ini sebentar rahmatan sidi wa dirati wa shuli mafuni waladi wa tasabali ya Allah jami masyayikh lirbayan sunnah sayyidina hadrati Muhammad syamsi mengurti seluruh fi semua muhtaram miyah Shana Sayyidina Hadrati Ayah Muhammad Majid Husain Fauzi Firla warhamhu sinima warfa' darajatahu Shana Sayyidina Hadrati Abaina Mahdina Jadidina Syaihina Masyayina Syaihina Alati ta'alamna Walamna Hana Simba Mambura Pudura Jazma Sanastan Simba Mambura Wasdi Wadirati Wahusuli Mafuri Walati Mantasaba Ilaihim Nahu Sudana Sadrati Muhammad Mustafa Yaghfir lahu warhamhu sinima warfa' darajatahu wa nahusu sanhasa ila hadrati mu'allif hadal kitab nasyih libat syaitan syekh Abu Tanah jamaah sekolah nih syaitan Imam Nawawi nafa'ana Allah bihi ma bi ulumihi ma bi barakatihi ma bi karamatihi ma fid daraini wa nahusu sanhasa ila hadrati jami' man hadara fi hadal majlis minal jinni wal insi istaya kang rawuh majlis punika sedaya jamaah sedaya keluarganipun sedaya kang bantulan sedaya insyaallah lahumul fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin bismillahirrahmanirrahim la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ya Allah ya Qadim jud lana bil ilm tawassalna bil mughnim bi syaikhim ba'abdil karim ya Allah ya waqi jud lana bir rizqi tawassalna bil muttaqi bi syaikhim marzuqin Allah ya Quddus najjina min bu'us tawassal bimuhyin nufus bi syaikhim mahrus ya Allah ya Anis sahilna fi tadris tawassalna bil mudaris bi syaikhim Ahmad Idris ya Allah ya Ghafur ihfadna min syurur tawassalna binuris sudur bi syaikhim Anwar Mansur ya Allah ya Syakur salimna min thubur tawassalna bil hubur Bahazis Mansur ya Allah ya Qayyum unsurna min samum
توسلنا بالقدوم بشيخ معصوم يا الله يا تمام بعدنا من غمام توسلنا بالهمام بشيخ إمام يا الله نبه لنا من مشتبه توسلنا بالمنبه بشيخ بكفى به يا الله يا مجيب أعطنا كل طيب توسلنا بالأديب بشيخ أحمد حبيب لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله محمد رسول الله ربي فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن ربي فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن الفاتحة إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله حمدا وشكرا مباركا لله ولا حول ولا قوة إلا بالله ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه لا نبي بعده رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد. Dumateng ngarsanipun para sedherek sedaya jamaah kakang putri sedaya ingkang dipun mulyakaken dening Gusti Allah ngawiti purwakane nganggenipun kula lan panjenengan ngaos wonten dalu punika monggo sesarengan muji syukur panglembana wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Kula lan panjenengan sedaya tasih pinaringan kenikmatan, pinaringan hidayah, pinaringan kesehatan sehingga dalu punika saged nindaki pengaosan malam Sabtu kados biasanipun ngaos kitab Nasaihul Ibad kanthi boten pinanggih alangan setunggal punapa. Monggo-monggo kita syukuri sesarengan nikmat punika minimal kanthi waosan tahmid alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah tasih dipun takdiraken dening Gusti Allah saged nindaki pengaosan tolabul ilmi. Lajengaken ngaos kitab Nasaihul Ibad kala wingi dumugi makalah kawan dosa setunggal nggih, kawan dosa setunggal wingi. Sakniki kawan dosa kalih wingi sampun dipun ngendikaaken pilih pripun wingi sing kawan dosa setunggal. Idza aradallahu bi 'abdin khairan faqahahu fiddin wa zahadahu fid dunya wa basarrahu bi uyubi nafsihi. Kala wingi dipun ngendikaaken sinten tiyang ingkang kalian Gusti Allah dipun takdiraken dados piyantun ingkang sae menika salah tiganipun nggih, termasuk tiga di antara ciri-cirinipun nggih menika dipun pahamaken masalah agami. Sing nomor kalih
dipun damel zuhud saking donya. Teng mriki wingi sing dimaksud zuhud ja'ala qalbahu khalian mimma kholat minhu yaduhu, menawi kepengin perkawis utawa barang-barang boten kesampean menika mboten tomak utawi mboten iri. Sing terakhir ciri-cirinipun piyantun ingkang sae mungguhe Gusti Allah menika wa basarahu bi uyubi nafsihi, selalu dipun tingalaken aibe awake dhewe, ora aibe wong liya. Tapi wis dadi tabiat nggih. Tabiate dhewe iki eneng wong sing tumindak becik sedasa niku terus piyambake tumindak elek pisan wae sing dieling-eling elek. Nggih, leres to nggih. Enten tiyang sing kalih jenengan niku le tumindak sae ping 10. Dilalah tumindak awon ping sepisan, mesti sing dieling-eling le tumindak elek. Ngoten mboten kira-kira? Nggih, do ngaku dhewe-dhewe. Mergane sampai ning bahasa Indonesia niku enten apa? Paribasa enten pribahasa nila setitik rusak susu sebelangan. Padahal nek kita purun angen-angen dateng awak kita piyambak mboten enten tiyang niku sing mboten enten cacate, mboten enten. Wong sak donya niku sing maksum ming Kanjeng Nabi. Leres to nggih? Sak donya sing maksum ming Kanjeng Nabi. Nyun ngapunten wali songo sing sok jenengan ziarahi teng teng pundi? Demak misalkan. Enten Simbah Sunan Kalijaga dadi waliullah, termasuk salah satu personel wali songo sing zarah saben dinten mboten kendhat bis-bisan. Nek ditileki utawa digoleki onceki eleke 8 taun dadi rampok. Nggih. Nggih to Mbah Sunan Kalijaga sadurunge dados napa? Perampok jenenge Loka Jaya. Niku 8 taun dadi rampok. Sayyidina Umar bin Khattab sing bergelar Al Faruq sing misahke antara perkara hak dan batil, dados Amirul Mukminin. Bahkan Kanjeng Nabi le dawuh nek pengen selamat ikutilah ikutilah Abu Bakar dan Umar. Sampai Kanjeng Nabi bahkan suatu waktu le dawuh ngeten, ingkana mimba di nabiyun lakana Umar, seandainya seumpama sakwiske aku ki isih eneng nabi, tapi kan mboten mungkin to nggih, nabi terakhir Kanjeng Nabi. Umpama sakwisku ki isih eneng nabi, setelahku masih ada nabi, lakana Umar, mesti sing bakal dadi nabi Sayyidina Umar. Wadene ngoten, Sayyidina Umar niku nalika zaman jahiliyah pernah mengubur hidup-hidup anak perempuannya. Lho, Sayyidina Umar nate mateni anake wedok dikubur uripan. Dadi nalika rumiyin wong Arab niku nek napa ndek anak setri niku kan napa isin, mergo ra iso perang karena tradisi Arab itu sing jenenge rumiyin niku gul-gulan kabilah, gul-gulan apa jenenge suku. Akhirnya butuh prajurit, butuh pemuda-pemuda sing hebat sing iso dijak perang. Lah Sayyidina Umar niku zaman jahiliyah riyen ya luar biasa punan. Tradisi jahiliyah nek di anak wedok dipateni, soalnya anak wedok pisan ra iso perang, ping pindhone di anak wedok niku namung dijadikan harta rampasan perang dadi bondo. Lho niku enten sing ngucap, ya Umar awakmu iki nek kejeme karo wong kaya ngono, ndilalah kowe ndek anak wedok ya ternyata tok jarke. Lho ternyata Sayyidina Umar mboten pirsa nek gadah putri wedok. Mergane napa kalih setrine kalih garwane niku nalika lair wis langsung dipacaki lanang. Akhirnya Sayyidina Umar ngeduk jogangan dikei 2 pilihan. Dadi nggo sing siji nggawa dolanan nggo cah lanang, sing siji nggawa kembang. Ternyata anake karena tabiat asli perempuan seneng kembang, sing diplayoni kembange kalih Sayyidina Umar, kembang diambil dioncalke ning jogangan. Bocah nututi ning jogangan langsung diuruki saka dhuwur. Lho niku hebate Sayyidina Umar zaman kejayaan Islam yo duwe cacat. Mula ae dhewe arep ngarane wong kok sing didelok olone ora eneng wong niku sing 100%
sae mboten enten. Kabeh wong mesti eneng cacate. Pun to kiai lah mun mesti duweni elek. Ora eneng kiai kok terus sempurna mboten enten. Dumeh ketok eleke siji awake terus meninggalkan terus ngolok-ngolok ampun nggih. Ya niku wau mergo menungso niku mesti enten saene enten awone. Mula dawuhe teng wingi makalah 41 ciri-ciri orang yang ditakdir Allah menjadi piantun ingkang sae menika sing ditinggalke uyube utawa aibe awake dhewe. Nek pribahasa niku pripun? Semut diserep seberang nampak, gajah di pelupuk mata tidak nampak, mergo mripate ketutupan gajah nggih. Dadi malah ra ketok. Pun makalah ingkang kaping 22. Wal maqalatu te makalah asaniyatu nggih, leres nggih. Wal maqalatu te makalah asaniyatu kang kaping 2 wal arbauna lan 22. Makalah 42. Iku an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu temen sedune Kanjeng Nabi kala dawuh sapa Kanjeng Nabi. Hubbiba den demenake ingsun. Hubbiba den demenake ilaya maring ingsun. Min dunyakum saking donya sira kabeh. Ai mahbubatikum tegese den senengake dening sira kabeh. Mimma saking perkara benas samawati dalam antarane langit wal ardilan bumi. Apa salah satun perkara telu. Sing pertama at-tibu. Ngene jenengan at-tibu Pak at-tayyibu. At-tibu nggih. Nek at-tibu maknane parfum utawi wangen. Nek at-tayyibu maknane perkara ingkang sae. Wan nisaulan wong wadon lan pira-pira wong wadon waju ilat lan dadakake apa kurata aini penganteng-anteng ingsun iku fi sholati ing dalem salat. Wa hadhihi shalu tawi kiki perkara allati kang waqa'at kang tumiba li Rasulillah maring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku laisat ora ana iku minat dunya saking dunya fi syai'in ing dalem iku fi syai'in ing dalem suwiji-wiji li anna kullama krana temen sedene saben-saben perkara kana kang ana iku lillahi kana Gusti Allah di perkara sing niate krana Gusti Allah iku laisa ora ana iku minat dunya saking donya kalladzi kaya perkara labuta kang mesti kang ora kena ora minhu saking minal kuti sanyatane panganan pikuatan utawa bahan pokok minal kuti niku bahan pokok wal maskani lan omah wal malbasi lan pakaian kama kaya barang kala kang wis dawuh ing sapa Asy-Syaikh Khalil Ar-Rasyidi fil majalisi ing dalam kitab Majalisir Ra'iqah, kitab Majalisir Ra'iqah. Makalah ingkang kaping 22 kalih. Dipun ngendikaken hubbiba ilayya minad dunyakum salasun. Niki dawuhe Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi le dawuh ngeten. Hubbiba ilayya min dunyakum salasun. Perkara donya sing nyenengke aku. Nah, pinten nggih? Nek ide kan seneng perkara donya. Nek Kanjeng Nabi niku perkara donya sing nyenengke aku. Benten mboten? Saged memahami mboten? Dadi mboten ahabba. Nek ahabba kan aku seneng. Nek hubbiba disenengke. Perkara dunia, perkawis donya ingkang membahagiakan Rasulullah niku enten 3. Sing pertama atibu parfum utawa wangen. Kanjeng Nabi niku remen wewangian. Bahkan Kanjeng Nabi niku mboten remen perkara sing ambune mboten enak. Niku mboten remen Kanjeng Nabi. Mula makruh nggih Kanjeng Nabi niku nate diladosi garwanipun bawang. Bawang. Kanjeng Nabi mboten purun. Alasane napa? Soale lesanku iku tak nggo zikir, tak nggo nyebut asmane Gusti Allah. Aku ra pengen nalika nyebut asmane Gusti Allah ambune bawang. Mula nek nenggon ulama nengen kitab-kitab fikih niku enten dawuh jengkol pete niku hukume makruh. Nggih, hukume makruh. Makruh napa mergo ngembon mbone. Mergo mula jenengan nek dahar jengkol, dahar pete niku diusahakan cara bar dahar niku sekirane nganti ilang ambune ampun kepanggih wong liya nggih, ampun kepanggih
wong liya. Riyen niku teng Lirboyo enten cerita nggih. Critane cerita mistik. Dadi cerita mistik Lirboyo niku nek sing nate tindak teng Lirboyo jaman kula niku WC-ne niku mriki dugi ratan niku. WC-ne niku disebut WC 1000. Mergo saking dawane nek jumlahe niku kula nate ngitung 76 napa nggih? Kali 2 nggih 76. Nah niku ning sebutane WC 1000 mergo saking dawane. Lah niku nate enten warung niku sing teng riku menyajikan sayur jengkol. Napa menyajikan sayur jengkol are kanca-kanca rencang-rencang santri yang tumbase kan ya niku. Lah kok niku ndalune warung niku dosa asik kalih demit. Dadi barang niku teng besaseh dhewe wis pokoke rusak padahal mboten enten sing rusak. Niku ditekokke wong mergo demite ngamuk. Biasane manggon ning WC, WC-ne mambu jengkol wis demet wae lho sengit mambu jengkol apa meneh wong ning Lirboyo nate lah mantun niku akhirnya terus dadi peraturan pondok bahwa semua kantin-kantin Lirboyo dilarang masak jengkol ora entuk masak jengkol. Teng mriki Kanjeng Nabi niku remenane atip, remenane wewangian parfum nggih, parfum. Napa meleh ade ajeng ibadah ajeng ngaos ngenten iki. Nek dawe guru kula usahakan nek nggunakake parfum damel ngibadah nggih. Khusus nggo ngibadah nek jenengan ajeng tindakan mejeng pun nanti monggo. Khusus damel ngibadah niki mboten iklan nggih. Damel parfum sing non alkohol. Napa non alkohol? Dawe Gus kula riyen jaman ning pondok dilalah kula dereng ngertos nggih niku. Arep jak mujahadah napa-napa wonten kan kula nggih ngangge parfum. Biyen parfumku Axe nggih napa? Axe sing rasa coklat. Niku Gus kula langsung diluruhi. Oh, arep ngibadah kok parfume ana alkohole, malaikat ra gelem nyerak. Wis bar niku terus kula anggere wayah salat, wayah napa mawon mboten ngagem parfum sing enten alkohole. Dadi khusus badhe salat, Jumatan, sholawatan barang niku nggih. Ajeng sholawatan gunakan parfum sing non alkohol. Nek parfume alkohol dawuh Gus kula malaikate ra gelem nyer. Neng nek mengarep dolan semonggo nggih parfum sak parfume. Wan nisa'u lan wong wedok Kanjeng Nabi niku ugi dipun demenaken kalian piantun setri. Lah niki lho wingi sing kula matur pentinge kula lan panjenengan harus memahami agama dengan benar. Ora mung ngerti hadise terus ngertos artine. Nek teng mriki secara tekstual nggih Kanjeng Nabi le dawuh ngeten. Perkara dunia ning donya iki sing marai aku seneng siji wangen-wangen, loro wong wedok. Jenengan pahamane pripun? Oh nek ngono berarti saya mencintai banyak wanita itu padha sunahe Kanjeng Nabi. Ngoten berarti naudzubillah nggih. Ware lho Mas kok jenengan seneng bojone wong? Lu sunah no. Kanjeng Nabi seneng an-nisa nggih. Teng mriki an-nisa niku cara nahwu lafate jamak niku berarti mboten satu perempuan. Nek satu perempuan niku lafate imro'ah wani, nek nisa niku beberapa perempuan. Nek awake dhewe mung hanya memahami teks tok, Kanjeng Nabi niku ning donya sing mare seneng siji parfum wewangian, sing nomor kalih niku piantun setri. Berarti nek pengen melu sunah Kanjeng Nabi harus mencintai banyak. Ngoten niku mboten. Ngeten kula terangke nggih. An-nisa sing dimaksud teng mriki kenapa Kanjeng Nabi mencintai perempuan? Karena yang dimaksud di sini adalah garwane Kanjeng Nabi dan juga putri Rasulullah. Kenapa? Karena garwane Kanjeng Nabi dan putri Rasulullah niku wong wedok sing gawa syariat sing marake kula lan panjenengan paham. Kanjeng Nabi niku ngrabi Sayyidah Aisyah niku krana dawuhe Gusti Allah. Dadi Sayyidina Jibril, malaikat Jibril niku mandhap, ya Muhammad, awakmu Kanjeng malaikat Jibril niku mandhap beto kacu. Napa kacu utawa sapu tangan. Beto sapu tangan teng mriku enten tulisane Aisyah, nggih, enten tulisane. Ya Muhammad, iki jeneng sing ning nggon sapu tangan iki dadi bojomu. Dadi garwamu. Jabe Kanjeng Nabi ya nek iku kersane Gusti Allah mesti dadi. Ketika Rasulullah ngrabi Sayyidah Aisyah, ya mboten saged meleh ditiru nggih. Nek jenengan niru jaman saiki wis kena ham mesti nggih.
Mergo Sayyidah Aisyah niku dinikah umur 9 tahun. Walaupun dalam satu riwayat Kanjeng Nabi kumpul kali Sayyidah Aisyah niku sudah umur 16 atau 14 tahun. Mula rumiyin Sayyidah Aisyah nate nalika pun dinikahi Kanjeng Nabi, nggih, dinikahi Kanjeng Nabi ning dereng kempal. Bahkan Sayyidah Aisyah niku ora ngerti nek pun dados garwane Kanjeng Nabi. Niku nalika Kanjeng Nabi teng daleme Sayyidina Abu Bakar, Sayyidah Aisyah lewat niku kalih Kanjeng Nabi dijawel. Napa dijawel didemok. Niku spontan Sayyidah Aisyah le matur, umpama jenengan ra nabi tak idoni. Niku Sayyidina, oh wong wedok riyen ngoten niku dijawel wae didone. Sakniki ngoten niku mboten. Wong biyen niku nek melu Sayyidah Aisyah dijawel wae langsung le semor ngoten. Umpama ingkuntan nabian, seandainya kamu itu bukan nabi, mesti tak idoni. Niku dereng ngertos lah. Kanjeng Nabi kok remen kalih perempuan kalih ini sak mergo napa garwa-garwa Kanjeng Nabi niku banyak meriwayatkan hadis sing kula panjenengan dados ngertos sing rumiyin nalika Kanjeng Nabi niku mboten enten garwane lek arep nerangke niku kangelan. Kula contohke. Sayyidah Aisyah niku nate matur, "Ya Rasulullah, saya itu pengen tawaf." Napa pengen tawaf ning kula dalam keadaan haid. Akhirnya jawab Kanjeng Nabi, "Yus rapopo wong haid niku sunahe Gusti Allah. Nek wis mari haite sesuk oleh tawaf." Gampil nggih nek niki nggih. Tapi ada satu wanita niku sing tanglet kalih Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, kula niki ahrokodam. Ahrokodam niku terlalu banyak darah. Saya itu mengeluarkan darah terus menerus niku dos pundi?" Lah Kanjeng Nabi terus lajeng jawab, Kanjeng Nabi niku wong sing banget isine sangat pemalu. Kanjeng Nabi, "Ya nek ngono awakmu kudu disesuaikan karo haid sadurunge. Engko nek tak sadurunge wis sesuai karo haid terus awakmu salat ngibadah biasa. Lah nek kula terus pripun ngono?" Piye Kanjeng Nabi len jawab kira-kira? Cara jenengan sing ditangleti piye nek jaman sakniki lho nggih. Ampun bayangke jaman sakniki pun kathah pembalut. Terus Kanjeng Nabi len jawab, "Ya anu, nek wis kira-kira wayahe haid iku sudah selesai, kamu sholat dan ibadah seperti biasa, niku jenengan sumpeli." Jenengan apa? Sumpeli. Dilalah wonge wedok sing tanglet niki IQ-ne rada rendah. Iso-iso takon napane Gusti sing disumpeli ngoten niku. Wes nek jenengan dadi kiai piye len jawab? Rumiyin dereng enten ustadzah. Urung ana ustadzah, urung ana bunyai sing iso tekone. Akhire Sayyidah Aisyah niku mireng terus digeret mlebu. Kene yu tak kandhani ya ngoten. Akhire ning kamar terus diterangke padha perempuannya. Lho, niku Kanjeng Nabi le marake teng mriki hadis demen tresna wong wedok karena napa banyak ilmu-ilmu sing ora iso diterangke secara detail kalih Kanjeng Nabi sing nerangke Sayyidah Aisyah. Suatu waktu nggih enten sahabat sing tanglet kalih garwane Kanjeng Nabi namine Sayyidah Maimunah atau Sayyidah Zainab. Kula supeng nggih. Punan salah satu garwane Kanjeng Nabi sing pun sepuh. Sahabat niki le tanglet ngeten. "Ya Amirul Mukminin, ya Ummul Mukmin, wahai ibunya orang-orang mukmin, aku kuwi duwe bojo sing ayu." Duwe bojo napa? Sing ayu. Nek sedina ngampet orang ngambung kuwi ra iso ngoten. Jenengan ngoten mboten Pak Rian manten anyar? Wah, bojoku ra ati ayu kok Mas. Nek sedina ngampet orang ngambung bojoku mboten saged. Lah kula pengen nyun pirsa, nalika poso niku jeneng Nabi niku ngambung jenengan apa mboten? Nalika poso jeneng Nabi ngambung jenengan apa mboten? Soale kula senengane poso. Lho, Sayyidah Maimunah niki karena beliau garwane sing dirabi Kanjeng Nabi pun sepuh, akhirnya jawab, "Aja tekon aku nggih, nek pas poso jeneng Nabi ra tau ngambung, aku njajal tekon Sayyidah Aisyah sing isih enom tur ayu." Wah, akhirnya tanglet tenan, "Ya Ummul Mukmin, innallaha la yastahyi bil haq." Gusti Allah niku mboten izin ketika terkait perkara sing hak. Terus tanglet nalika Kanjeng Nabi siyam, jeneng Nabi ngambung jenengan mboten. Jabe Sayyidah Aisyah, "Qabalani wa huwa shaim."
Oh, Kanjeng Nabi ki poso ngambung aku. Jadi Kanjeng Nabi ngambung aku bahwa soem padahal Kanjeng Nabi dalam keadaan puasa loh. Berkah Sayyidah Aisyah sekarang kita tahu nek wayah poso ngambung bojo orang batal ke poso. Saged paham? Saged nggih? Ngambung tok lho tapi nggih. Ah niku orang batal ke poso. Jadi garwane Kanjeng Nabi niku banyak sekali hukum-hukum nggih, banyak sekali hukum-hukum sing marake awake dhewe ngerti. Setunggal malih nggih, setunggal malih. Dadi daleme Kanjeng Nabi, niki nek pengen nggih, daleme Kanjeng Nabi niku jenengan iso mbayangke mboten. Dadi daleme Kanjeng Nabi niku kok mboten gedhe, mboten anu niku mboten. Ketika suatu saat Kanjeng Nabi niku pengen salat nggih, pengen salat niku Sayyidah Aisyah nembe klekaran, nembe sare. Niku Sayyidah Aisyah gandeng wong wedok ya pengen ya nggodha bojone. Ya untung wis sing digodha Kanjeng Nabi sanes jenengan. Ngerti Kanjeng Nabi ajeng salat niku Sayyidah Aisyah niku sare ning sandinge. Keadaane mlumah. Sare mlumah. Hadise ngoten niku, kula mboten gawe-gawe niku saged dicek teng Sahih Bukhari atau Sahih Muslim. Padahal Rasulullah di sampingnya. Saged bayangke nggih. Jadi Kanjeng Nabi wayah salat nggih, wayah salat Sayyidah Aisyah niku sare ning sandinge keadaane mlumah. Nalika Kanjeng Nabi pas ngadeg niku sikile diselonjorke. Engko nek wayah sujud terus ditekuk meneh. Lah niku teng riku Kanjeng Nabi le salat tetep karo nangis. Ora nangisi Sayyidah Aisyah nggih. Nek jenengan ya Allah ra rampung-rampung iki. Mboten ning tetep eleng Gusti Allah lho niku dadi hukum bahwa sholat di depannya orang niku hukumnya tetap sah. Saged dipahami? Loh, karena ada kisah ini niku dadi hukumnya ade. Misalnya ngarepe ade enten tiang sing sare, tiang sing klekaran, ade sholat ning ngarepe niku sholatnya tetap sah. Mergo enten kejadian Sayyidah Aisyah nalika sare Kanjeng Nabi sholat ning sandingi. Bahkan Rasulullah niku nate wengi-wengi nggih, tengah malam niku Rasulullah keluar. Niku kalih Sayyidah Aisyah niku ditutke. Napa ditutke medal? Jenengan ngoten mboten, Pak? Tengah wengi metu non kalih garwane jenengan ditutke mboten? Mboten, mah dionekke nggih. Tengah wengi kelayapan endi ngoten ya. Malah iso luwih parah lawange nganceng. Makane ya niku Sayyidah Aisyah ketika Kanjeng Nabi miyos niku terus ditutke. Ternyata napa Kanjeng Nabi niku tindakan teng makam bakek. Nalika tindakan teng makam bakek Kanjeng Nabi ngucap assalamualaikum ya daru qaumin mukmin inni insyaallah bikum lahikun. Lo dhewe ngerti donga masuk kubur mergo berkah Sayyidah Aisyah ngetutke Kanjeng Nabi wayah tengah wengi. Umpama niku kembut Kanjeng Nabi mboten ditutke Sayyidah Aisyah, kita tidak punya dalil tata cara masuk makam. Ojo dibayangke zaman biyen padang lampu nggih tengah wengi peteng. Mula teng mriki Kanjeng Nabi cinta terhadap perempuan niku karena banyak sekali riwayat-riwayat hadis dari Sayyidah Aisyah. Wa ju'ilat qurratu aini fi sholati. Sing nomor 3 Kanjeng Nabi niku sing nyenengaken qurratu aini fi sholati. Dados penganteng-anteng ati niku nalika salat. Dadi Kanjeng Nabi sing marekke remen teng donya, seneng teng donya niku pertama atib wewangian, sing nomor kalih niku nisa perempuan, sing nomor 3 niku adalah beliau nalika pengen anteng atine niku nglaksanakaken salat. Dadi nek pengen anteng niku nglampahi salat. Nate praktek dereng niki jenengan. Salat sing marake atine iso tentrem, apa kemrungsung bentina nggih. Paling mboten sehari semalam niku jenengan padosi nggih. Wektu sing kira-kira iki engko aku nek bar salat wis ora ngopo-ngopo meneh, nggih. Dadi nek aku bar salat wis ora eneng kegiatan liya. Nah, niku mungkin jenengan cobi setiap lafat bacaan salat niku diresapi, dihayati. Dadi maca Fatihah alon-alon,
doa iftitahe alon-alon, sujude nggih alon-alon niku ketika engko wis ora eneng jadwal apa-apa, nek enten jadwal nggih biasa mawon. Ben saged ngrasake niki qurratu aini fi sholati, atine iso anteng, iso tenang nalika salat. Niki terus kathah nggih diteruske benjang mawon. Terus apa satu lagi setunggal malih ya. Wa kana lan ana mangahu sartane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sapa ashabuhu pira-pira sahabate Kanjeng Nabi radhiyallahu anhum julusan hale wong kang lungguh faqala nuli dawuh sapa Abu Bakar Siddiq sodakta ya Rasulullah sodakta panjenengan bener ya Rasulullah wa hubbiba lan den demenake ilaya maring ingsun minat dunya saking dunya ai mimma tegese saking perkara kana kang ana bena samawati ing dalem antarane langit wal ardi lan bumi apa salasun telu. Sing pertama annadru ningali ila wajhi Rasulillah marang wajhi Rasulullah wa infaku mali lan nafaqahake arto ingsun ala Rasulillahi ing atase Rasulullah wa antakuna lan ana sapa panjenengan ibnati kelawan wadon ingsun nggih. Sik ngono. Mo ngeten. Wa antakuna lan ana sapa ibnati. Wa antakuna lan ana sapa ibnati anak wadon ingsun iku tahta Rasulillahi dados garwane Rasulullah. Rasulullah nalika ngendika niku wau ternyata kalih sahabat. Akhire sahabat Abu Bakar dawuh, nggih Kanjeng Nabi leres jenengan ingkang panjenengan ngendikake. Kula nggih gadah tigang perkawis teng donya niki sing nyenengke kula. Sing pertama niku saged memandang wajah panjenengan. Sing nomor kalih kawula nggadahi putri sing jenengan rabi yaitu Sayyidah Aisyah. Mula Sayyidina Abu Bakar niku nama julukan nggih. Abu Bakar niku artine bapake perawan karena dari sekian garwane Kanjeng Nabi sing dinikahi Kanjeng Nabi nalika tesih prawan niku namung Sayyidah Aisyah. Sing nomor 3 wa infakum mali ala Rasulullah. Kula nggih remen nalika sedekah atau infak terhadap panjenengan damel agami Islam. Niki tesih kathah nggih benjing niki saged menjing kita angen-angen awake dhewe eneng ora salah siji sing diremeni Kanjeng Nabi utawa salah setunggal sing diremeni sahabat awake dhewe ya melu remen. Nek sing telu niku paling mboten seneng sing nomor 1 nggih to. Kanjeng Nabi remen wangen-wangen kudune awake dhewe ya seneng nganggo wangen. Kanjeng Nabi seneng wong wedok. Wah nek niki angel niki nafsire nggih. Soale angele ngeten. Kanjeng Nabi seneng garwane niku iso nggondukung agamane. Nek nyuwun ngapunten nek tiyang sakniki kadang garwane niku malah dadi gobloke sing lanang. Nggih napa mboten? Wes kula nate gadah rencang niku kula tangleti. Pira saiki santrimu Kang ngono nggih. Wes aku leren sop le ngaji lha piye? Lah anggere ngaji ro bojoku mesti dibengoki kok ngaji meneh. Rumangsane nek ngaji wareg po piye ngoten niku. Bahkan satu waktu nalika piyambake nembe ngaos gitu, putrane sing umur karo tengah tahun niku dibopong langsung didepke ning pangkuane gentenan le momong ngoten niku. Aku wis sedina momong akhire rencang kula niku leren nggih, le dadi kiai leren padahal jaman ning pondok mbiyen pinter. Nek jaman saiki ngoten, jenengan sok ngoten mboten, Pak? Solawatan wae ra tau ning mboten nek sing selawatan biasanya sing napa jenenge fan niku ibu-ibu nggih. Bapak-bapak rapati ya. Niku nek Kanjeng Nabi istrinya mendukung agama. Bahkan sinten Simbah Yai Hasyim Muzadi niku le dawuh ngoten niku. Pirang-pirang kiai niku sing goblok mergo wong wedok nggih, goblok mergo wong wedok. Nek Kanjeng Nabi ketika ditinggal Rasulullah, istri-istri yang ditinggalkan itu semua jadi pejuang, semua dadi wong sing ampuh. Pun wallahu alam siril Fatihah. Alhamdulillah.